Wanci ratri karo ki ngodot wektu iki. Mung kelingan awan tan jenak nggonku makarti sapa sing ra Tiastra tapan suwe-suwe awakku tansaya sungsut banget nggonku tansah cuwa ngungkrum lahir terus sing batin lali mangan lali turu wong kelingan sliramu wong ayu awake kurang daging marga pikir wong sing lancer kuning malah yen anakmu nangis hatiku kok ya diiris-iris yen anakmu takon kowe taharus wangsulanku kudu piye kowe pamit aku lelo golek duit ing mangsa negara jebol lampung kanggo srana tinggal aku bisa wong liya Yo yo yo. Bujuk. ki engko langsung walikan ireng manis anyar ya Pak Lon ya kersane rada gumbyak Piye le Bareng piye. saya wengi lek saya jerit ki kena apa? Mbah aku wis ngene iki kok pokoke. Dicedheki kami tuwa ki ngene iki. yen saiki trimo pisan timbang urip saben dina ngresah wong walengku sok yen
dawa. Aku pilih sing dawa Mas Eko. Jan cilaka lek Nggih. cahmu ngene. Bapak ingkang sampun pikantuk sampun. Ayo ngono. Ayo gek padha mulih. Maksudnya sing dawa kuwi sampure mau. Nggih, maksudnya sing dawa katresnane Mas Eko. Oh, alah ya tiga tak diangkit lah apane. Dalem. Ayo ngadeg tok gekan. Kok wis wengi kok rentang ngadeg. Aku lek ya niki ra iso ngadeg, Mas. Aku ra iso nerusne. Ning saiki trimo pisan. Timbang pikir saben dina kersa. Mong welengku saya temu kowe. Lali karo katresnanku. Monggo Pak Wakandim, tembangipun gantos panjenengan, gentenan, sing kakung karo sing putri. Nggih, Mbak Lilis. Lali mangan lali turu mong kelingan sliramu wong ayu awake kurang daging marga pikir wong sing lancir kuning malah yen anakmu nangis iku saya disire yen anakmu nakon kowe taruh wangsulanmu kudu piye kowe pamit aku lelo golek duit ing mangsa negara golek mung kanggo srana ninggal aku tresnane wong liya trimo pisan timbang urip saben dina ngresah mong walengku sok yen temu aja lali marang katresnanku. Ireng manis kenya sing ireng manis nangolat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa tresno saranduning anggo mesam mesam angrojet atiku
enggal tulung ana lamun aku bisa kandha mring sliramu ning aku isin mring wayangan uripku jebul hamong ngimpi kanya sing ireng maneh cek cek mekaten sugeng kondur mugi rahayu ingkang samiya pinanggih jaya jaya wijayanti tinebih saking sedaya Buddha kantuna rahayu wilujeng ingkang samiya pinanggih amin amin ya rabbal alamin.